Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-temanku sekalian, kita ada di Ruko Brewok ya. Ini Ruko nih Mas Bre. Ini selain ada tim satu yang sudah pulang ini, yang katanya besok kangen omah. Ini juga ada Sultan Audio Banyuwangi. Nah, ini Sultan Audio ini persiapan berangkat lagi teman-teman. Ini persiapan berangkat lagi, tetap pakai boxnya full berilap. Nah, boxnya Mas Bri sing balap nih ya. Ini di sini mau main kemana nanti kita tanyakan. Terus yang dibawa apa saja. Nah, terus kemarin katanya battle yang viral lagi battle. Terus enek korbannya gak, maksudnya kayak enek speaker sing coplok lah apa sing anu ndak. Kita tanya-tanya pada teman-teman kita. Ini Sultan Audio Banyuwangi. Sultan full produknya ya, ini dari Mas Bre. Nah. Takok cah iki lho. Misi Mas. Kabarmu piye? Heh? WA Mas Nanu. Heh? Nanti ya? Bosnya ya? Itu Mas Ali. Wah. Ada apa Pak? Piye kabar ya Pak? Ya apik toh. Alhamdulillah toh. Wong adus mok konten. Loh, justru lek awakmu adus. Kok gitu toh, gak pede ya. Pak, ngono kuwi lho. Aku lek gak topiane jan gak koyok Sekoji. Lho ini lho Sekoji. Kan biyen main topian ya. Heeh. Gak tak kira nggih topi nutupi rambut yang putih. Oh iya sini. Rambutku putih. Piye ini bar main kondi? Mari kok Malang. Agak lucu. Terus lanjut Mojokerto. Mojokerto. Ya, iki dalam rangka kan krune iki sebagian belum pernah ke rukunya Bro. Heeh. Mampir sekalian wisata sowan tibake krune Bro ora enak jeneng omah. Lah terus yo megur tim siji balik toh. Tim siji ora balik. Ora balik neh. Nang Boyolali. Lah sing iki tim pira iki? Iki tim bakale budal iki. Malah bakale budal. Tim papat. Tak kira tim siji lambasan iki wis muni kangen omah ngono ae. Lah iya tibake jadwale dirubah rek ra sida balik. Jangan pulang dulu, Mbah. Tidak boleh pulang, tidak boleh lelah. Wis dibaturi Mbak Meta. wingi kan sing delok ning gone kanca-kanca sing viral kan battle to wingi. Battle opo? Ya jane battle duluan karo kawul ning. Ora ora battle, jebul opo? Menerima tantangan ngono to. Kowe ya gablok kowe iki ya. Oke, nganune sing tak tekone kondisine enek sing coplok gak speaker-e? Alhamdulillah aman. Alhamdulillah aman. Ya, aman. Speaker-e 18-an kabeh ya? 18 campur. Campur 21. 21. Oh berarti komben. Komper. Berarti sing box terakhir kayak di komper box sing lama. Ya, komper. Nek rudal karo middle tetep. Oh, tetep no, andalan boy. Andalan. Oh, tok tok tok. Ning kene Mojokerto, Mojokerto ndi iki? Cinandang. Cinandang. Heeh. Nah, iki lur, yang ingin menyaksikan monggo ke Cinandang. Eh, yang bumi Mojopahit. Besok yang apa ini gak apa Pak ya, tak omong ya. Ah. Ada yang mau DP ketemu di Mojokerto di Gresik. Ada yang mau DP ketemuannya di Karnaval Mojokerto. Besok tunggu saya, perwakilan dari Sultan atau perwakilan dari Ibu Fitri. Oke, terus wong di kita sing DP yo dalam Gresik. Dalam Gresik. Wah. Dalam Gresik. Ini neng Gresik mampir ngene mbae no. Iya, pasti tak sowani kabeh. Oh, sowan ngene mbae. Iya iki. Jenenge gladiator saiki malih nganu ya. Wah, mendino betel. Gara-gara Pak Coy. Nah, iya karo kowe no so. Iya. Gak kena karo jeneng saiki. Yo yo gak ngono Pak Coy. Ajine yo penyewa. Lah piye dari penyewa? Sepenting
apa sesama Norson ya tetap seguyuban. Kita yang kan, penting kita lancar Mas Abu. Kita kan hanya menyediakan jasa. Betul. Kalau penyewa mintanya begitu ya tampil di panggung ya, ya harus optimal kan. Ya, gitu. Betul. Kita set semaksimal mungkin. Ya. Anane yo mung iki. Anane yo mung iki. Nah, iki lho, Lur. Iki. Berarti awakmu saiki ning Banyuwangi, Kak. Ning Blitarne. Iya. Alhamdulillah. Kangen omah. Loh, Pak Jo tahu ya? Aku 2 bulan kuwi balik sak jam, Pak Jo. 2 bulan iki? Heeh. Ya alhamdulillah, ya kulino ta wisan? Ya wis kulino to. Wis kulino to. Ya wis wong omah wis aman yang penting. Aman. Oke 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 oke. Ki jobe bocorane nang endi ya? Iki di luar ya nih ibaratnya ya cek merambah to Pak Jo. Mengenalkan Sultan. Ya alhamdulillah iki perdana di Mojokerto. Heeh. Setelah itu terlahirlah nanti DP-DP. Ini udah yang banyak DP untuk tahun depan Pak Jo. Tahun depan. Ini untuk wilayah Malang, Blitar itu ada. Insya Allah Gresik. Terus kalau penyewa yang besok puas itu ya mudah-mudahan kembali lagi kita. Nah, sing nanggap aku korting murah. Korting no, kortingnya ya jijik tanti no. Nah, arepe tangge, arepe tangge duwe gawe. Ya. Nyunatne awakmu ya. Iki lur. Lah tapi di tanti yo. Loh, loh lagi. Lagi yo, tim telu iki. Ki tim telu iki. Kowe balik we. Orang ngesakne bahasa ora balik lho. Ora teko iki. Heh? Ora teko. Ora teko Boyolali jare. Ki tekan di jare opo? Ora balik Boyolali. Bablas, heeh, oh, bablas. Sene Mojokerto arek-arek Banyuwangi. Orang ngejare sido anu arep muleh, aku arep muleh iki. Oh. Heeh, mang kadung upload ning YouTube kangen omah ya lan lho. Lah kok bablas. Bae nganu, po, dalane gak iso menggok, supire, supire lali menggok. Ngomong opo lali? Lha yo opo? Tak infokan kuwi sing DP iki rute ngeri-ngeri, Pak. Lah kok ngono? Ngabab pujon. Hebat. Gak tempat. Wae sopirku tatak, oke. Sing iki lho. Dari-dari apa tuh sing dadak derek? Gawe diderek lho, Pak. Tikungane apa? Nganune tanjakan ngumuri lho. Wah, sing tanjane langsung nekuk kuwi lho. Yo. Nah. Kemudian tak bahasa Mas Bre. Wani pro bos rolas. Wani pokoke supurmu tak tak wani. Kole gak iso diderek apa? Ya wis DP diterima. Heeh. Mm-hmm. Alhamdulillah. Ya sing penting ngati-ngati. Ya. Awake dhewe nyambut gawe budale kan ngono to. Kuwi suwi-suwi gek anu po. Kayak tim siji bahasa ngono kuwi. Piye? Enggak usah balik. Muga-muga. Kok malah muga-muga weh? Lho, misiku yang ngono. Ngono ya misi. Ya, yang penting arek-arek iku rezekine lancar, megai terus. Nah. Dek sandang pangan anak istrine kan yo ngono to. Nah, kena nggih ngombe legi. Mangan enak ngombe legi. Tujuane kan ngono. Heeh. Sing penting kadang ya arek-arek iku jek sambat, wah anu ora balik-balik lah piye engko lek renek job sambat. Heeh. Nah. Lek jope rame aja aja sampai sambat dilakoni. Dadi ngono ya po ya. Ya. Nah, untuk speaker aman. Aman. Ini ngaten gaduk ora ngurung. Gak orang gaduk belas kok. Kurung karnaval gaduk bar kok. Oh, orang gaduk belas kok. Speaker di sini. Ya tetap to andalan. Triple magnet. Triple magnet. Yang 21 double magnet. 21 ini double. Iya. Ini triple. Iya. Nah, operatormu. Operator saya. Anae Mas Hengki. Ya yo operator cilik dari Bu. Janji ya turu ya. Hah? Ya turu. Yang anu pulang Jan. Opo yo bali. Iya, sesuk budalne tanggal 6 sekolah, Pak. Eh, iya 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 betul betul betul. Berarti langsung Mas Hengki dhewe apa anake dhewe sing nyetel? Mas Pian iku sudah bisa. Dibilang bisa itu lah menurutku 90%. Lah penyempurnaan nih Mas Hengki. Berarti diarah nih bapak itu. Yeah. Oke, sip, mening mening mening. Mas Hengki itu hanya menyempurnakan hal-hal kecil sing urung dirambah Mas Pian lho. Menurunkan ilmu ya. Ya, yeah, seperti itu. Awakmu sumben yo dadi tukang nyurung ya, Yan. Nyurung genset lho. Iya, yeah, betul. Oke, okay, Mas Apo. Yes, terima kasih, moga sukses. Sehat selalu ya, Pak Cok. Ditungguin pune kapan mbok tanggap neh aku. Kalau tim
ditunggu di Banyuwangi. Oke. Kolab bareng. Oke, nek ngono aku yang nunggu nek munak. Oke, Bolo. Oke. Oke. Coba infokan. Ngapa? Infokane. Nganu, kalau mau ngejob klub tim untuk wilayah Banyuwangi bisa menghubungi Mas El Capo. Apa modelmu? Ready toh. Dan dengar cerita kalau Pak Jo. Engko sak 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 sone bisa ngono toh. Iya. Awakmu sone terus sone sing menghubungi kene ngono toh. Manut. Paket yo. Manut wes. Ini Mas Bri yo kudu di alon-alon yo di dihargai. Oke, lanjut lanjut Mas. Oke yo. Oke, Lur. Seperti itu tadi. Ternyata barangnya aman. Aman terkendali setelah ini berangkat ke Mojokerto.